sambian dipanggil oleh Allah, sambian menghormati panggilan Allah, maka ketika sambian memanggil Allah, Allah akan remen dengan panggilanmu. Sambian krungu panggilan Allah ora seneng, krungu adzan ora seneng, padahal sing gak seneng adzan ini mung setan. Nggih. Ora seneng adzan ini namung napa? Setan krungu wong adzan mlayu. Lha iki ora seneng adzan, ya kowe melu balone. Alhamdulillah. Setan wa ahwatuha. Krungu panggilan azan sampean seneng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makin kalau sampean berdoa memanggil Allah, Gusti Allah nggih remen mireng dongamu. Nggih. Nggih. Lah, iku dirubah kebiasaan yang buruk. Krungu azan kok malah dipaido. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, ya mene kok wis adzan. Ya ana apa ora? Ana apa ora? Teko wonge. Teko kabeh to iki. Lah kuwi dirubah. Nggih. Setelah mendengar, kau senang mendengar panggilan Allah, sesegera mungkin penuhi panggilan Allah. Sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Mangke insya Allah akan berbalik kepada sampean tukule napa nek sampean memanggil Allah, berdoa, nyuwun marang Allah, ya sesegera mungkin akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kaya-kaya ngeten, awakmu nek tak undang cepet teko, saiki kowe ngundang aku ya cepet ngijabahi. Alhamdulillah. Aja panggilan Allah disepelekan. Nggih, kaya pernah terjadi di satu desa. Masjid niku adzan duhur ora ana sing teko, asar ora ana sing teko, maghrib, isya, subuh sing teko siji loro. Terus berlangsung begitu. Akhirnya sing adzan jengkel. Iki tak undang waktu duhur, asar, maghrib ora ana sing teko. Wis, sesuk aku arep adzan jam 09.00 esuk. Sesuk adzan jam pira? Sesuk mlebu masjid nyekel speaker. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku tembe tekan hayya 'alas shalah. Wong sak desa wis teko teng masjid kabeh. Sing adzan diunek-unekno edan kowe. Jam semene kok adzan, wah diunek-unekno tiyang kathah, mendel piyambake. Wis wong akeh meneng gentenan dhewe sing ngomong. Nuwun sewu kula tak ngomong. Jan-jane sing edan iki kula napa sampeyan kabeh? Ya sampeyan wong jam 09.00 esuk kok adzan. Mboten, sampeyan kabeh sing edan. Lho kok iso? Lah kowe tak adzani waktu duhur ora ana sing mara. Tak adzani waktu asar, maghrib, isya ora ana sing mara. Boso aku adzan jam 09.00 esuk kowe do mara kabeh. Sing edan kowe aku. Yo. Panggilan Allah sampean perhatikan, ketika sampean memanggil Allah juga akan sangat diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Urip ana timbal. Timbal. Kau kepada gurumu ngajeni, kowe bakal diajeni kali muridmu. Amin Allahumma. Kau kepada orang tuamu menghargai, kau akan dihargai oleh anakmu sokben. Amin Allahumma. Demikian juga sampean sing kerja-kerja, kau kepada atasanmu menghormati, meskipun atasanmu umure luwih enom, tapi wong pangkati atasanmu kau menghormati. Mengko nek kowe mundak pangkat, kau akan dihormati oleh bawahanmu. Alhamdulillah. Sopo nandur bakal ngun nandure, nah ngundue nandure, ya nah ngundue ya. Salli wa sallim Salli wa sallim wa la ahli wal pun. Sebagai akhir, mugi-mugi sampean sing belajar diparingi sukses.
sing dagang, sing usaha napapun, sing duwe hajat napapun, muga-muga dipun sembadani dening Allah Subhanahu wa taala. Berkah kita dalu menika hadir nang nggone hale wong sing ditresnani Gusti Allah. Kalih saben dinten sing kersa, sing ora gelem ya ora apa-apa. Nggih. Khususnya para santri, jangan pernah tinggal membaca surat Yasin. Ya. Lemaca pripun? Lemaca biasa mawon. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Terus mangke dugi ayat salamun qaulam mir rabbir rahim. Iku mbok bolan baleni ping 41. Salamun qaulam mir rabbir rahim. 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 Ping pira? Ba'da 41 salamun qaulam mir rabbir rahim sampean donga nyuwun marang Allah sak hajate napa ya Allah panjenengan paringi gampil nampa pelajaran gampil nemplek mugi-mugi mangke ilmune berkah manfaat mangke dagangane laris mangke apa mawon kowe njaluken marang Allah hajat kita kepada Allah niku kathah ngene mengge ngene mengge lah niku disebut sedaya luwih mantep disebut kabeh. Dan nek kula kesusu ya mbok ringkes. Lah nek ringkes pripun? Bar kowe njaluk ya Allah muga-muga ilmu manfaat ya Allah pun pokoke sedaya. Pokoke napa? Wis malaikate wis paham. Utangmu pira mbek sapa wis paham kabeh. Ya Allah pun pokoke sedaya. Karena itu dilanjutno. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun lama hadlaikum ya bani adam la ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin sampai fa subhanalladzi bi yadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Saben dino. Nggih. Mboten enten 5 menit tapi masya Allah fadilah lan keutamaan ini. Lah niku wayah napa le maca bebas. Be iso bakda subuh mboten saged pip soalé bakda subuh kula ngenten-ngenten ya wis pas duha. Duha nggih mboten saged ya wis meh dhuhur. Dhuhur nggih mboten saged bar dhuhur. Bar dhuhur kula nggih ya wis meh asar. Meh asar kula nggih ya wis bar asar. Bar asar kula nggih ya wis meh maghrib. Meh maghrib nggih mboten saged bar maghrib. Lho enak to. Nggih. Bar maghrib kanu pip soalé kula ya wis meh isya. Meh isya ora iso bar isya. Bar isya ya ora iso meh turu. Meh turu nggih mboten saged pas tahajud dalu. Tahajud nggih mboten saged meh subuh. Lho. Meh subuh ya ora iso, ya wis ra usah mbok waca. Lah piye? Bar subuh ra iso sampe meh subuh ya ora iso. Mboten sah maca Yasin. Sampeyan selonjor mawon. Tangga mbok undangi. Aku wis ra iso maca Yasin. Tulung wacakno Yasin. Lha penapa wis ra iso maca Yasin ya njaluk di Yasin ke alias apa? Nggih. 5 menit kau sediakan kangge tawajuh, kangge munajat dateng Allah ning insyaallah fadilah lan keutamaane ageng sangat. Nggih gawe pribadi, nggih gawe rumah tangga, nggih insyaallah gawe ketenangan dan kedamaian bangsa dan negara. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maos napa? Tampak salamun qaulam mir rabbir rahim ping 41 terus ndonga nyuwun marang Gusti Allah. Wis iku jalakno saben dina sebagai wirid harian insyaallah sing golek ilmu tambah padang dalane tambah gampang hasile. Amin. Semono uga yang berdagang, yang bekerja dan sebagainya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Monggo sebelum pengajian menika kula tutup, kita memperingati hale tiyang sing nalika hidupnya memperjuangkan dan membela kalimah tauhid la ilaha illallah. Mila kula tak maca kalimah tauhid, mangke sampean nirokno sing mantep. Nggih. Nggih. Nah, nirokno sing mantep. Merem dirasake teng ati suaranya yang lantang. La ilaha illallah. Setelah saya sampai mengikuti afdhalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin. Alaiha nahya. وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله من الآمنين آمين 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 يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح لأمة سيدنا محمد. وأهلك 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 يا الله من في هلاكه صلاح لأمة سيدنا محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح هذه الأمة. اللهم أصلح هذه الأمة. اللهم أصلح هذه الأمة. واكشف عنها كل مدلهمة وغمة. وانشر عليها كل خير ونعمة. واصرف عنها كل سوء ونقمة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سأترين قولة تطب نيون بركه فاتحة sepindah ikhlas mboten. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.